Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ing pasinaonan basa Jawa kelas 5. Dina iki insyaallah awake dhewe bakal sinau bahas soal-soal kanggo persiapan penilaian akhir semester sing arep dilaksanakake seminggu maneh. Ono patang bab sing arep diujiake ono ing penilaian akhir semester iki. Sing pertama ing bab pengetan kamardikan, awake dhewe arep sinau babagan sesorah utawa pidato. Ing bab sing nomor 2 yaiku bab pahlawan, awake dhewe arep sinau bab cerita wayang Pandhawa. Bab sing nomor 3 ing bab prastawa, awake dhewe arep sinau babagan prastawa alam. Lan sing terakhir nomor 4 ing bab pawiyatan, awake dhewe arep nyinaoni piye carane nulis lan maca aksara Jawa. Langsung disimak contoh soal sing wis ana ing layar. Soal bagian pertama yaiku pilihan ganda. Coba gatekke soal nomor 1. Kang kudu digatekake nalika sesorah kajaba: A. Basa, B. Busana, C. Teks, D. Solah bawa. Jawaban sing bener yaiku teks. Basa kuwi artine bahasa, busana artine pakaian, lan ya solah bawa kuwi artine tingkah laku. Nang apa teks ora termasuk babagan sing kudu digatekake amarga ing sesorah kuwi ana maneka warna cara, bisa ana apalan, bisa nganggo naskah, bisa impromptu lan sakliyan-liyane. Lanjut soal nomor 2. Ingkang kula bekteni. Atur salam iku lumrahe kanggo para A. Kadang, B. Rawuh, C. Pini sepuh, D. Muda. Jawaban sing bener yaiku C. Pini sepuh. Nomor 3. Salam utawa panyapa kanggo kanca-kanca nalika sesorah lumrahe A. Ingkang kula percaya, B. Ingkang kula tresnani, C. Ingkang kula sayangi, D. Ingkang kula kurmati. Jawaban sing bener yaiku B. Ingkang kula tresnani. Nomor 4. Soroteng netra nalika maca teks sesorah iku becike: A. Mangisor, B. Mandhuwur, C. Tumuju ing pamireng kanthi diselingi ing teks, D. Tumuju ana ing teks. Jawaban sing bener yaiku C. Tumuju ing pamireng kanthi diselingi ing teks. Jadi ini nek pidato nganggo teks kuwe pase mripate nulih ning endi. A. Mangisor artine ke bawah, mandhuwur artine ke atas, C. kuwi menuju ke pemirsa tapi kadang-kadang juga menengok ke teks. Yang D. Tumuju ana ing teks kuwi artine melihat ke teks terus menerus. Dadi sing paling pas yaiku C. Nomor 5. Nalika sesorah ora kena: A. Ndingkluk, B. Nyawang tamu, C. Nguasani pamiarsa, D. Tangan ngapurancang. Jawaban sing bener yaiku A. Ndingkluk.
Jadinya ini ketika pidato yang tidak diperbolehkan itu adalah kita dingkluk atau menghadap ke bawah. Ngapurancang kena posisi tangan berada di pusar. Nomor 6. Nalika sesorah dipungkasi kanthi A. Pambuka, B. Surasa basa, C. Wasana, D. Salam panutup. Jawaban sing bener yaiku D. Salam panutup. Nomor 7. Kagiatan sing kurang trep menawa ditindakake kanggo mengeti dina kamardikan yaiku A. Gawe ribut, B. Lomba ngresiki desa, C. Malem tirakatan, D. Ziarah ing makam pahlawan. Jawaban sing bener sing ora cocok kanggo memperingati hari kemerdekaan yaiku A. Gawe ribut. Nomor 8. Sing ditindakake para siswa kanggo ngisi kamardikan yaiku A. Sinau siasat perang, B. Gladen olah kanuragan, C. Sinau bab apa wae kang migunani, D. Sinau gawe senjata kang ampuh. Jawaban sing bener yaiku C. Sinau bab apa wae kang migunani atau mempelajari ilmu apa saja yang berguna. Nomor 9. Ing sakjroné sesorah bab sing diandharake iku awujud A. Informasi, B. Negosiasi, C. Karepotan, D. Kabutuhan. Jawabannya yaiku A. Informasi. Nomor 10. Tak kira cukup semene kang bisa tak aturake. Wacan ing dhuwur kalebu perangan sesorah bagian A. Isi, B. Penutup, C. Pambuka, D. Puluk salam. Jawaban sing bener yaiku B. Panutup. Nomor 11. Nalika sesorah diwiwiti kanthi A. Pangarep-arep, B. Salam pambuka, C. Pambuka, D. Wigatining atur. Jawaban sing bener ketika pidato itu diawali dengan B. Salam pambuka. Contohnya salam pambuka bisa nganggo assalamualaikum, bisa nganggo sugeng siang, sugeng enjing lan liya-liyane. Nomor 12. Sesorah kanthi cara migunakake teks diarani cara A. Naskah, B. Impromptu, C. Ekstemporan, D. Apalan. Jawaban sing bener yaiku A. Cara naskah. Yen sing B cara impromptu kuwi artine pidato ora nganggo persiapan, ujug-ujug ditunjuk terus langsung pidato ora nganggo teks, ya ora ngapalake tur ora nggawa catetan. Sing C cara ekstemporan kuwi pidato mung nggawa catetan cilik sing isine kerangka pidato, mung tulisan sithik-sithik lan sing pidato kari ngembangake dhewe ing dhuwur panggung. Nomor 13. Medharake gagasan kanthi migunakake basa lisan ing ngarepe wong akeh diarani A. Geguritan,
B. Sesorah, C. Nembang, D. Ndalang. Jawaban sing bener yaiku B. Sesorah utawa pidato. Nomor 14. Ancase gawe cengkorongan sesorah yaiku, ancas kuwi artine tujuan. A. Biji isine sesorah, B. Ngringkes sesorah, C. Nulis isine sesorah, D. Gampangake gawe teks sesorah. Jawaban sing paling pas yaiku D. Gampangake gawe teks sesorah. Nomor 15. Lumrahe panutupe sesorah isine babagan A. Pangapura, B. Pangajap lan salam panutup, C. Wosing sesorah, D. Pangajap lan panuwun. Jawaban sing bener yaiku D. Pangajap lan panuwun. Pangajap artine harapan. Nomor 16. Salam kanggo bapak-bapak kang rawuh ing sesorah iku lumrahe nganggo ukara ingkang kula A. Senengi, B. Kurmati, C. Tresnani, D. Anyeli. Jawaban sing paling pas yaiku B. Ingkang kula kurmati. Nomor 17. Wayang sing dianggo ing kraton diarani wayang A. Suluh, B. Adat, C. Klitik utawa krucil, D. Gedhog. Jawaban sing bener yaiku C. Wayang klitik utawa wayang krucil. Nomor 18. Satriya ing awangga asmane A. Arjuna, B. Karna, C. Nakula, D. Sadewa. Jawaban sing bener yaiku B. Karna. Nomor 19. Putrane Prabu Salya yaiku A. Dewi Madrim, B. Dewi Kunti, C. Dewi Banowati, D. Dewi Gendari. Jawaban sing bener yaiku C. Dewi Banowati. Nomor 20. Gatekno pratelan-pratelan ngisor iki. Siji. Tanggepan utawa panyaruwe kudu nduweni dasar utawa alasan kang nalar. Loro. Migunakake basa kang runtut. Telu. Ukarane cekak lan katata. Papat. Migunakake basa kang nganggo istilah Latin. Babagan kang ora kudu ana nalika menehi tanggepan utawa panyaruwe yaiku A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Jawaban sing bener yaiku ukara sing nomor 4. Migunakake basa kang nganggo istilah Latin. Nomor 21. Paraga wayang kang ana ing sisih diarani A. Janaka, B. Karna, C. Kresna, D. Puntadewa. Jawaban sing bener yaiku B. Karna. Nomor 22.
garwane Adipati Karna yaiku A. Dewi Surtikanti, B. Dewi Banowati, C. Dewi Kunti, D. Dewi Madrim. Jawaban sing bener yaiku A. Dewi Surtikanti. Sing B. Dewi Banowati kuwi adine Surtikanti, garwane Prabu Duryudana. Yen Dewi Kunti kuwi ibune saka Pandhawa, Puntadewa, Werkudara lan Arjuna. Yen Dewi Madrim ibune Pandhawa kembar yaiku Nakula lan Sadewa. Lanjut nomor 23. Wong kang nglakokake wayang arane A. Tledhek, B. Sinden, C. Niyaga, D. Dalang. Jawaban sing bener yaiku D. Dalang. Sing A. Tledhek kuwi artine penari, B. Sinden kuwi wong sing ngiringi nganggo lagu ing pagelaran wayang. Yen sing C. Niyaga kuwi wong sing ngiringi lagu nganggo gamelan. Nomor 24. Tembung wayang iku basa kramane A. Wacucal, B. Sanggit, C. Ringgit, D. Cariyos. Jawaban sing bener yaiku C. Ringgit, artine wayang. Nomor 20. Ramane utawa bapake Adipati Karna yaiku A. Prabu Pandhu, B. Prabu Destrarata, C. Bathara Surya, D. Prabu Salya. Jawaban sing bener yaiku C. Bathara Surya. Lanjut ing soal isian. Nomor 1. Kerangka sesorah uga diarani cengkorongan. Nomor 2. Sopo kang macake teks proklamasi yaiku Insinyur Soekarno utawa Bung Karno. Nomor 3. Sesorah kanthi ancas sing mirengake seneng penggalihe yaiku ancas sesorah atur pangripur utawa menghibur, ben sing ngrungokake kuwi atine dadi seneng. Nomor 4. Sesorah kanthi ngapalake luwih dhisik diarani cara apalan. Nomor 5. Wayang kang nyritakake lelakone Panji Asmarabangun karo Candra Kirana yaiku diarani wayang gedhog. Nomor 6. Sesorah kanthi cara nganggo cathetan cilik yaiku jenenge sesorah kanthi cara ekstemporan. Nomor 7. Isine bab apa wae sing bakal diaturake iku kalebu bagian isi utawa surasa. Nomor 8. Piranti wayang kang mralambangake jantung yaiku cempala. Bentuke kaya mutu saka kayu, nganggone dituthukake ning nggon kotak wayang nganti unine drogdog drogdog. Nomor 9.
ing pedhalangan Prabu Duryudana nalika ngaturi Prabu Salya, ngaturi kuwi memanggile nganggo sebutan yaiku Raka Prabu Karna. Dongdong uga nyebute Kakang Adipati Karna, amarga Prabu Duryudana kuwi adik ipare Adipati Karna. Nomor 10 sing pungkasan. Adipati Karna jaman semono disiya-siya dening ibune, malah kelakon dilarung ing jenenge Kali Swilu Gangga. Bab pertama wis rampung. Latihan sing bab iki diteruske ing paket soal sing nomor 2. Untuk soal pilihan ganda nomor 1, nalika sesorah diwiwiti kanthi A. Pangarep-arep, B. Pambuka, C. Salam pambuka, D. Wigatining atur. Jawabannya yaiku C. Salam pambuka. Nomor 2, tujuane utawa ancase gawe cengkorongan sesorah yaiku A. Biji isine sesorah, B. Ngringkes sesorah, C. Nulis isine sesorah, D. Gampangake gawe teks sesorah. Jawaban sing bener yaiku D. Gampangake gawe teks sesorah. Nomor 3, sesorah ing sak ngarepe bapak ibu guru ing sekolah, becike nggunakake basa A. Ngoko alus, B. Kromo alus, C. Ngoko lugu, D. Kromo lugu. Jawaban sing bener yaiku B. Kromo alus. Nomor 4, tulodo sesorah kanthi ancas atur pambagya ana ing acara A. Keseripahan, B. Demo, C. Supitan, D. Pengajian. Jawaban sing bener yaiku C. Supitan. Nomor 5, manawa sesorah wis nggunakake mikrofon, suarane ora kena A. Sura, B. Lirih, C. Cetha, D. Cepet. Jawabane iki bisa wae A. Sura utawa bliro, bisa uga B. Lirih, bisa uga D. Cepet. Jadi iki soalnya kurang jelas sithik. Lanjut nomor 6, muji syukur katuju marang A. Gusti ingkang Maha Kuwaos, B. Wong tuwa, C. Para tamu, D. Guru. Jawaban sing bener yaiku A. Gusti ingkang Maha Kuwaos. Nomor 7, wasana cekap semanten atur kula. Pratelan wacan ing dhuwur kalebu perangane sesorah yaiku A. Panutup, B. Isi, C. Pambuka, D. Uluk salam. Jawaban sing bener yaiku A. Panutup. Nomor 8, lumrahe panutupe sesorah isine babagan A. Pangajap lan panuwun, B. Wosing sesorah, C. Pangajap lan salam panutup, D. Pangapura. Jawabane kaya sing soal mau yaiku A. Pangajap lan panuwun.
Pangajap artinya harapan utawa pangarep-arep. Nomor 9. Sing ora perlu digatekake nalika maca teks sesorah yaiku A. Ekspresi, B. Intonasi, C. Lafal, D. Busanane para pamirenge. Jawabane cetha lan jelas yaiku D. Ora perlu nggatekake busanane para pamireng. Nomor 10. Paraga wayang ing dhuwur iki wuragile Pandhawa kang aran A. Nakula, B. Sadewa, C. Puntadewa, D. Janaka. Jawaban sing bener yaiku B. Sadewa. Nomor 11. Sumbere wayang Purwa yaiku A. Sejarah lan Crita Panji, B. Ramayana lan Mahabharata, C. Ramayana lan Crita Panji, D. Sejarah lan Mahabharata. Sing bener jawabane yaiku B. Ramayana lan Mahabharata. Ramayana kuwi nyeritakake Rama lan Sinta, dene Mahabharata kuwi nyeritakake perang Bharatayuddha yaiku antarane Pandhawa lan Kurawa. Nomor 12. Wayang kang paragane manungsa iku diarani wayang A. Wong, B. Purwa, C. Golek, D. Suluh. Jawaban sing bener yaiku A. Wayang Wong. Nomor 13. Lampu kang dienggo madhangi pagelaran wayang arane A. Neon, B. Sentir, C. Suket, D. Blencong. Jawabannya sing bener yaiku D. Blencong. Nomor 14. Tumapaking krida kang kapisan jroning ngarang yaiku, artine ini langkah awal dalam kita membuat karangan. Yang pertama adalah A. Milih underan, B. Gawe sesorah utawa irah-irahan, C. Nemtokake ancas, D. Nglumpukake bebakal. Jawaban sing bener yaiku A. Milih underan utawa ing basa Indonesia jenenge menentukan tema. Nomor 15. Nalika maca karangan kaya-kaya bisa ngajak pamaca ndeleng dhewe, ngrasakake dhewe, krungu dhewe, ngambu utawa nggondo dhewe lan ngecap dhewe swasana ing sakjroning karangan kuwi. Mono nuduhake menawa awake dhewe maca karangan A. Deskripsi, B. Narasi, C. Eksplorasi, D. Argumentasi. Jawabannya sing bener yaiku A. Karangan deskripsi. Nomor 16. Ing ngisor iki kang nyebabake tsunami yaiku A. Angin ribut, B. Gempa bumi, C. Lemah dasar segara bengkak, D. Kobongan. Jawaban sing bener yaiku C. Lemah dasar segara bengkak utawa ing basa Indonesia tanah di dasar laut itu ada yang retak. Nomor 17. Ing ngisor iki kang ora bisa njalari tumekaning banjir yaiku A. Alas kang gundul, B. Uwoh kang dibuang ing kali, C. Lemah-lemah padha diaspal utawa disemen, D. Tetanduran ing pinggir kali. Jawabane sing bener yaiku D.
tetanduran ing pinggir kali kuwi ora bisa nyebabake banjir. Nomor 18. BNPB iku cekakan utawa singkatan saka A. Badan Nasional Penanggulangan Bencana, B. Badan Negara Penanggulangan Bencana, C. Badan Nasional Penanganan Bencana, D. Badan Negara Penanganan Bencana. Jawaban sing bener yaiku A. Badan Nasional Penanggulangan Bencana, BNPB. Nomor 19. Watanen wacan ing ngisor iki kanthi permati. Ing sisih tengen katon sesawangan endahing Gunung Sumbing kanthi terasering kang ijo royo-royo. Kajaba kuwi ing pojok-pojoking pereng gunung para wisatawan bisa mirsani pirang-pirang titik budalan, flying fox utawa para layang. Miturut kabar, medan para layang iki ing Gunung Telomoyo paling dhuwur se-Indonesia. Biasane dimupangatake para sutresna andon lelono munggah gunung kanggo nindakake olahraga adrenalin ing wayah ketiga ngerak utawa nalika kahanan ing pucuking Gunung Telomoyo cukup padhang lan ora ana pedhute. Pedihan wacan ing dhuwur iku kalebu wacan jinis A. Narasi, B. Persuasi, D. Deskripsi, D. Argumentasi. Jawaban sing bener yaiku C. Deskripsi, yaiku karangan sing menehi gambaran. Ing wacan dhuwur kuwi menehi gambaran kahanan ing Gunung Telomoyo. Nomor 20. Ing ngisor iki sing dudu ciri-cirine karangan deskripsi yaiku A. Nggambarake samubarang umpamane kahanan, papan utawa manungsa. B. Gunakake panca indriya yaiku pandeleng, pangrasa, pangrungu, panggondolan, pangecap. C. Bisa ngajak pamaca kaya-kaya pamaca bisa ndeleng dhewe, ngrasa dhewe, krungu dhewe, ngambu utawa nggondo dhewe lan ngecap dhewe. D. Wacana kang beberake sawijining proses kegiatan kanthi ancas jembarake kawruh. Jawaban sing bener sing ora termasuk ciri-ciri karangan deskripsi yaiku D. Wacana kang beberake sawijining proses kegiatan kanthi ancas jembarake kawruh. Lanjut nomor 21. Gambar kang gambarake rukune warga yaiku A. Kuwi ana gambar lagi kerja bakti dandan-dandan omah. B. Kuwi ana Pak Tani lagi megawe ing sawah. C. Kira gambar bocah cilik. D. Ana gambar banjir. Sing gambarake kerukunan warga yaiku sing gambar A. Gotong royong dandani omah. Nomor 22. Ana ukara nganggo aksara Jawa. Ukara kasebut diwaca A. Rima bakul sayur. B. Rima bakulan sayur. C. Rima dodol sayur. D. Rima dodolan sayur. Jawaban sing bener saka aksara Jawa mau yaiku rima bakul sayur yaiku A. Nomor 23. Ukara ing ngisor iki kang tinemu tuladha pasangan ra yaiku pasangan ra iku bentuke padha huruf ra.
manggone ana ing ngisor huruf. Sing kalebu pasangan ro yaiku jawabane sing C. Nomor 24. Panulisane tembung kunci kang bener nganggo aksara Jawa yaiku saka jawaban A, B, C, D. Sing bener yaiku A, unine kunci. Nomor selawe sing pungkasan ing pilihan ganda iki, ukara bakul layak manawa ditulis kanthi aksara Jawa dadi jawaban sing bener yaiku D, bakul layah. Lanjut ing soal isian nomor 1. Sesorah ing sak ngarepe korban mledhose Gunung Merapi duwe ancas utawa tujuan yaiku atur panglipur utawa kanggo menghibur. Nomor 2. Sesorah kanthi diapalake luwih dhisik diarani cara apalan. Nomor 3. Ana gambar wayang. Ning wayange ning kono kok ana sing nganggo surban, ana sing nggawa kaya peci. Wayang kang ana ing gambar dhuwur iku nyritakake lakon agama Islam, arane wayang sadat. Dijukuk saka kata syahadat. Nomor 4. Tegese deskripsi yaiku nggambarake utawa menehi gambaran. Sing pungkasan utawa terakhir nomor 5, ukara nganggo aksara Jawa ing sisih kiwa kuwi diwaca Rista budal sekolah. Yuk cukup semene dhisik pembahasan soal-soal latihan. Muga-muga bisa bantu kanggo persiapan penilaian akhir semester utawa PAS. Tak akhiri, tak pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.